صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربي اغفر لي ولوالدي. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن ذلك البعث وهو كالنسر. ومن ذلك لان iku setengah saking perkara sing disampaikne Kanjeng Nabi. Setengah saking perkara kang den sampaikake Kanjeng Nabi, al-ba'su utawi anane tangi saking kubur. Al-ba'su utawi anane tangi saka kubur. Wa utawi ba'su iku kan nasri kaya lafat nasr. Dadi nasru karo ba'su artine padha. Iku al-ikhraju metu utawa ngetokake minal qabri saking kuburan ba'da i'adatil ajza'i ing dalem sakwise mbalekake pira-pira anggota al asli yati kang asli wal arwahi lan pira-pira ruh ilaiha maring ajza. Dadi awakmu besok sakwise mati bakal ngalami ditangane saka kubur. Ya. Tangane saka kubur kuwi sakwise awakmu kembali utuh maneh. Ya. Sakwise utuh terus sakwise roh kuwi dibalekne maneh. Muga nengkono wis ora. Wong lek wis mati iku sing pangkat, ya. Tenara, bondo anu serane. Rawa iku ora berpengaruh sama sekali. Kecuali sing pangkate gawe ibadah, bondone gawe ibadah, ketenarane gawe ibadah. Lan gak kaya ngono kene gunane lek mati. Ati gelar-gelar doktor, profesor mati bar. Wal hasru lan digiring. Jadi sakwise ditangake digiring. Menungso niku duwe balung sing gak iso hancur. Jenenge balung kodhok. Manggone nengge pucuke bokong kuwi ana balung mentil cilik. Iki lek tiba kan iki bahaya. Ya. Ya itu bahaya to ya. Kuwi besok nang kuburan iku kabeh hancur kuwi gak iso hancur. Jenenge ajeng dadap balung kodhok. Lah kuwi besok cara tanduran niku ibaratnya tanduran kuwi sing dadi wine. Cara nantur bayam sangka biji bayam kuwi bijine esuk sing tukul awakmu sangka kuwi. Kuwi sing mati ajur apa ya gak ajur balung. Lek sing dibakar-bakar tetep ya tetep balik. Kobong hancur gak tersisa dadi awu ya tetep iso bali kabeh. Lah sawise ditangani nang kuburan iku ora tangi langsung digiring ora. Terus ngadeg nang dhuwur kuburan iku sampai 40 tahun kira-kira. Kececeng ngadeg sedumbar insyaallah. Saiki khasr, wis ditangane iku di khasr di kiri. Wa wa ta khasr. Iku saukuhum giring menungsa utawa giring makhluk iki gak menungsa tok ya. Makhluk. Dadi ya jin, ya kewan, ya menungsa. Digiring ila mauqifi maring nggon kandhek. Kon kandhek ya ora-ora maksat. Mauqif basa. Kufatan kalih ora sandalan. Kamu ndelama. Urotan tur udo. Lil fasli krono mutusi hukum. Jadi perbuatanmu nang dunya iku diputusne nang kono. Fasliman ngene. Kudune kene alih. Fasliman krana mutusi hukume wong
yujaza kang den wales sapa man wa ghairihi lan yaniman. Dadi sing dihukumi adalah orang-orang sing mendapat balesan kaya jin menungso iku sing difasil dikisah diantaranya ya kewan barang kewan itu sehingga ini diani ya pancani aku besok nengkono ganti diwales kama kaya keterangan kola hukang dawu ingma sopan Nawawi Imam Nawawi kecuali wong sing ora dihisab illa suhada wang yang pura-pura kang mati syahid wa ahlus wa ahla zudi lan ahli zuhud wa fil hadisi lan iku tetep ing dalam hadis annahum sak temene menungso khusus menungso iku yuksaruna den giring sapa nas musatan halik mlaku sikil ya mlaku biasa nggih sikil warubanan lan kang munggang enek sing numpak kendaraan wa ala wujuhim lan ing atase pira-pira raine nas enek sing mlaku, enek sing numpak kendaraan, enek sing parah niku mlakune nggih raine. Wa awaluman utahe kawitane wong yubahasu kang den tangekake sapa man. Wa yaridulan tumeka sapa man al mahsyara ing ora-ora mahsyar. Wa yadkhulun mlebu sapa man al jannata ing swarga iku nabi yuna nabi kita alaihi salatu wassalam. Pertama kali wong sing ditangekne saka kubur sing teka ora masar sing mlebu swarga kuwi Nabi Muhammad. Wakila lan den dawuhake awaluman utahe kawetane wong yubasu kang den tangekake sapa man iku Musa Nabi Musa. Nek pendapat mengatakan Nabi Musa sing pertama. Kel-kel iki kalah harus ngarep. Wa lam lam ro sapa sira? Annahuma sak temene baksu karo hasr iku li hadzal badani apa maring ikilah awak. Alka ini kang tetep di dunia ing dalam dunia. Di akrodihi kelawan piro-piro sifate badan wa ausofilan piro-piro sifate tegese piro-piro sifate badan fayu ba'asu mongko dentange ake sopo kulun saben-saben suici malama ingatase perkoro mata kang mati sopo kulun ala ingatasi ma kama kaya perkara sahidat kang nekseni bidhalika klan mengkono-mengkono yub asu kullun ala ma mata apa nususu dalil nas. Dadi besok ditangani saka kuburan digiring niku yo gawe awakmu sing saiki sifate yo kaya saiki kuwi wong ditangekne saka kubur. Orang dibangunkan dari kubur sesuai apa yang ada ketika dia meninggal. Jadi nom yo tangi nom, tuwek yo tangi tuwek, cilik yo tangi cilik, kuru yo tangine kuru, lemu yo lemu. Meninggal. Kullun ala ma mata alaihi. Jadi kenal bisopo kola dauh tapi ngolak wis koswago sing nom-nom apa yang bapak balik nom kola dauh sopo sayidi gusti ingsu aliwana irupane aliwana ja'atumeko fil khobari indal muhadis apa anna asrotan satemune wong sepuluh ikulah balaya beli la tabli ora bosok apa adzamuhum pura-pura jasate asrota
enek 10 golongan iki sing besok nang kuburan ra bosok. Sapa wi annabi rupane kan rupane nabi, wis nabi sapa ae. Wal alimi lan wong kang alim. Ya, alim iki iso digoleki kang kowe belajar tenanan ngaji tenanan ya. Alim niki condonge mesti ngalim agama ya. Wa syahidu lan wong mati syahid. Wal hamilul Qur'an lan wong kang hafal Qur'an. Wal mu'adzinu lan wong kang adzan. Wal imamu lan pemimpin. Al adilu kang adil. Wal mayyitatu lan wong kang mati. Fi nifasiha ing dalem nifase maitah wong wadon mati pas nifas. Berarti mulai nih. Waman lan wong kutila kang den pateni sapa man madluman halid den aniaya. Kuwi dibegal, kuwi dirampok mati. Waman lan wong mata kang mati sapa man Lailatul Jumu'ati ing dalem malam Jumat au yaumiha uta dina Jumat. Kuwi masuk sendi. Kuwi lagi kan gak kuwi masuk ora. Di antara 10 golongan kuwi mak kowe masuk ora? Eh, enak gak kira-kira? Dadi nabi jelas gak mungkin. Alim yo angel model kuwi. Mati syahid, mbuh mati syahid yo ora roh wong mati. Apal Quran ketok yo ora mungkin kudu luwe mbuh. Wal muadzin iki lho Kang sing penak gak? Yo, azan gak? Topa iki azan. Kok gak tau krungu sampean azan aku. Nek wis tau dong. Sampun sering. Lah jarang krungu yo. Sering-seringne ya adzan. Gak ngono bosok wis punak. Yo. Sing petak kuwi tok Kang, sekaliane angel-angel. Dadi ngene, nek pondok iki lho ketok masuk manjing salat, wis sapa sing enek ndang azan. Nek iki Pak Parlan ngerti Pak Parlan niku ya. Pak Parlan niku ngasar budal masjid setengah telu. Rumah sana wis ana sing ngandan. Lah padahal aku mulai jam loro iku wis seneng, wis ngenteni. Aku lah jam loro kan angel kan kon turu awan guys. Sebab wis dilungkas ngasar, wis gak tenang. Tante ini ngantai ngasar kan setengah telu kurang saya wis ngasar. Kok kena wong ngandan. Tante ini ngantai kebablasan ngantai setengah papat. Pak Parana wis setengah telu wis nang masjid. Dikirana wis ana wis diandani. Lah wong iku krana ngiman jamaah, gak mulih. Ya ora salat dhewe lah kuwi kan sowan salat dhewe to. Jamaah yo aja sampe mbok remeh nih ya. Wong niku lek ngremehne jamaah, ngremehne salat jamaah niku pertanda agamane niku tipis. Apa mana gak peduli blas, iku agamane tipis. Gak peduli umpamane ya. Masjid itu orang diandani, tapi gak nyampe apa, gak peduli, gak urusan aku. Dan orang kamu, sholat jamaah orang kamu. Itu jadi gak peduli pas. Wong lewis gak peduli kalau jamaah. Iku tandanya Islamnya tipis, agamanya tipis banget. Bahaya lah agamanya tipis itu. Gampang ujul. Jadi sempat peduli. Ya sempat peduli. Kita harus manjung, gak bisa ngantin, gak ada nih. Nah ya, so, insya Allah gak bosok. Iki sing dawuh kitab aku yakin mesti bener. Imam ngadil dadi pemimpin yo angel. Pemane dadi pemimpin e mungkin iso tapi ngadile iku wae angel. Wong wedok lha iki kan gak masuk wong wedok yo wong lanang. Mati dianiaya kowe pengen mati dianiaya. Utawa mati dina Jumat utawa malam Jumat. Iki angel jalane. Sing wedi iso berusaha mungkin dadi wong alim. Mungkin ngapal Quran tapi kan wabot itu ya sing rada enteng ya berusaha sing rada enteng ya kita di muadzin ya, sebenarnya selain ganjaran yang gede ya luar biasa sementing sing ikhlas ya gak usah berharap sesuatu kala dawu sapa ghairuhu liyane imam apa liyane sayyidi sing dawu wong 10 gak basa badalal imami halih dadi gantine imam waman lan wong bakdau kang sakwise
imam as-siddiq ing lafadz siddiq. Dadi lek menurut liyane imam sahabat sayyidi mengga warnai imam mu'adil sak teruse wi enek neh siddiq wong sing banget temene wal muhib bulan wong kang demen lillahi maring Allah besok ora bosok demen krana Allah lillahi krana Allah niku lho kowe nyenengi wong kowe berteman iku beda dasar utamane kowe gelem kekancan karo cah kuwi dasare adalah karena Allah aku amor karo kuwi aku seneng karo kuwi krana wong cah apik muga-muga aku ketularan aku iso apa iku ketularan dadi apik aku iso mengambil manfaat amor karo wong apik ini ki villa ora krana wong cah sugih cah penakan jawi gampang dijawi gak lilai dong ya gitu lilai jadi lilai itu karena awakmu berteman itu karena awakmu mengutamakan perintah apa itu tujuan untuk apa itu untuk melakukan perintah itu ya Allah dan selamat agama mau ngapain aku amarom semangat ngaji dan pelaran semangat ngaji ini ku lilai wa kasiru dzikri lan wong sing akeh dikiri wongku selama cik sadar itu mesti bisa dikiri mak terkadang wadine ku akeh laline. Dikir niku kan ra diwatesi kudu madhep rene. Kowe kudu suci kan ora. Kowe kudu dalam keadaan apa nutup aurat kan ora. Awakmu karo mlaku-mlaku oke, kowe karo nang bengkel oke, kowe karo nyambut gawe oke. Sementing pikirane. Murut gak muni gak apa-apa kan. Sementing pikirane tetep dikir kan iso. Karo nulis pikirane muni Allah, Allah ta la ilaha illallah ta salamata. Semua kan dikir, kowe maca Quran yo termasuk dikir. Kowe muni kalimat-kalimat dikir kaya la ilaha illallah subhanallah alhamdulillah utawa selawat yo diting di dikir. Kowe maca kulhu wae yo diting di dikir. Fatihah yo diting dikir. Wal mayyitu lan wong mati, dadi diusahakan biasakan dikir, dilatih. Fadilah akeh banget ya. Madhunan kaloro kena taun. Tahun itu wabah, sekarang diingi kena COVID mati, ya, termasuk insya Allah COVID termasuk tahun mati tahun gak bosok. Aw murabiton utawa mati netepin Joko benteng, kemudian perang Joko benteng, supaya Joko keserang dia mati, ya ora bosok. Ini tambahan nih selain 10 mah. Wa min dzalikalan iku setengah saking apa sing disampaikan Kanjeng Nabi. Sing disampaikan Kanjeng Nabi sing awake dhewe wajib percaya saliyane sing wis disebut iki enek maneh al kiamatu utawi anane kiamat kowe kudu percaya besok iku bakal terjadi kiamat kowe lek gak percaya berarti imanmu iki gak memenuhi syarat sebab enek sesuatu sing kudu mbok imani awakmu ora percaya alah kiamat apa wong mati ya wis barbar wae gak percaya. Apa yang mudah ini ngono, gak percaya enak bakso, gak enak terus ya Allah. Jadi gak imanmu gak memenuhi syarat, gak memenuhi syarat berarti gak diharap wong beriman. Gak beriman berarti wong kafir, wong kafir selamanya neraka. Janji Allah kan nah Allah gak akan melingkari janji. Meskipun mungkin Allah ngelebok ini swarga wong sing kafir, tapi itu bertentangan karo syariat yang dijanjikan Allah. Berarti sih bener nih ya, dua-duanya bener tapi yang paling mungkin wong kafir tetap menerima. Aikiyamuhum tegesi tangine makhluk jumeneng ya, jumeneng ini berarti ngatek atau tangine makhluk minal maksari sangking ororo maksar bainayatai rabbil alamin yang dalam ngersane pengerane alam kabeh. Lihat dia supaya mutusi sapa Rabbil alamin. Rabbil alamin sinau Allah kainahum ing dalem antarané makhluk. Ku jenenge kiamat. Awake dhewe manung ora maksar. Jadi kiamat iki mulaine ketika peniup trompet sing kedua. Sing pertama iki kangge mateni. Semati kabeh kiam itu maknane kan bangkit. Ketika bangkit bakso itu urip diurip ning mana itu mulai kiamat.
wal hisabulan anane hisab. Percaya besok kabeh dihitung. Ya, amalmu dihitung, nganggurmu sepiro. Ya, terus amalmu sepiro. Amalmu ki antarane sing apik karo sing elek akeh ndi. Ngono kuwi di jeruk-jerukne kan terus amalmu sing mbok lakoni kuwi sing ikhlas karo sing ora ikhlas ndi. Cik tubuh wilih nek. Ya. Dadi karo kemungkinan awak dhewe oleh ini kur saedik banget. Ya, nganggur akeh. Ya, sakjane nganggur kuwi sing tinggi amal. Amal iku enak sing nggih golek donya, enak sing nggih golek akhirat. Enak sing apik, enak sing elek. Lah sing apik yo, sing apik niku enak sing diniati bener niat, niate bener berarti ikhlas, sing gak bener berarti ora ikhlas. Dadi iku lho berarti saring tenan iku karo golek sing ikhlas iku. Nah, kawe dhewe sebagian sepiro. Dadi wong ngaji aja krana sukan. Wis salat aja krana ora penak. Wong gak salat gak penak aku ayo salat iku. Gak wis pancen iku kewajibanmu, wajib mbok lakon. Wow, tak kisah tak tekan titik. Iku itla'ullah. Iku itla'ullahi oleh ningali Allah. Ibadahu engkaulani Allah. Ala a'malihim ingatasi pira-pira amali. Ibad qabla ing syirafihim. Ing dalam sak durunge bubarane. Ibad ilal maksar. Maring ororo maksar. Tafsiran kelawan den berinci. Den berinci nunggu. Diteliti tenanan kaulan saking arah ucapane wa fi'lan lan saking arah penggaweane wa i'tiqadan lan saking arah i'tiqate iki keyakinan wal maf'ulah lan kang den lakoni bil ikhtiyari kelawan ora dipaksa. Dadi sing dimaksud dihisab iku awakmu didudohi semua perbuatanmu kapan waktu iki sadurunge awake dhewe bubar saka ora maksa. Jadi ketika ada orang-orang masyarakat itu berubah. Dan yang ketiga itu diperinci karena Gusti Allah. Apa yang saya omong nih? Apa yang saya lakoni? Apa yang saya yakini dan juru hati? Terus apa perkara yang saya lakoni dalam keadaan tidak terpaksa? Terpaksa contohnya saya dipaksa orang. Wah, saya lakoni, tidak mau lakoni. Awas. Dalam keadaan awe jenenge terpaksa. Itu tidak. Itu tidak dikisah. Semua terpaksa. Itu lah anda karmu dewe, we anu tak karmu dewe. Ini kau sengaja kisah, kau sengaja kau Allah alam besok.